Pada penggalan video cerita wayang kulit ini terdapat pesan yang terkandung. Tak payah mengendalikan apa yang ada di luar, namun bagaimana dapat mengendalikan pribadi. Nek kowe ora maju, Swatama ora bakal wani methuk karo Patih Sengguni. Coba Kakang Dra tak pethukke, gelem ora tak boyongne negara Ngastina, ora gelem aku dhewe sing arep ngruda paripeksa. Turnaina panalingan lumajaring ratri linanggak jangkanira kapisanan haneng perang Bratayuda Kakang Durna piye Dik? Iki wis tekan pepuntoning tekadku. Tekadmu piye, Dik Patih? Kakang Durna kersa tak boyong ning Ngastina apa ora? Oh, aku ora wis omong bola-bali to. Yen aku kowe duwe karep, aku duwe sedya, aku duwe pepinginan, aku duwe gegayuhan. Mula perkara nggonku bakal sowan iki mengko dipetung mburi ya, Di. Aku tak nuruti gegayuhanku dhisik. Sapa ngerti sinambi nanting ketrimaning urip, aku bisa kelakon nuruti apa kang dadi gegayuhanku, Dik Patih. Nek ngono Kakang Durna wangkal. Aku ora kok wangkal, ming aku njaluk wektu, aja dipaksa to. Aja mbok peksa kamardikaning Begawan Durna. Aja mbok bondo kamardikanku, Dik Patih. Wis ora sandadak kakehan gunem tanpa guna. Wose Kakang Durna ora kersa tedhak ning Ngastina. Iki tak anggap Kakang Durna merengkang sanga pernatan Ngastina. Mula wajib tak cekel. Lho, kowe arep nyekel Begawan Durna? Mesine wae ngono. Nek pancen iso cekelen, ayo. Nek pancen Patih Sengguni iki wong dodeng, Patih Sengguni iki wong digdaya. Cekelen Begawan Durna. Aku ora bakal selak. Oh, lakon tak uleng-uleng dening aku dadi. Ayo, gelem apa ora? Ayo. Di, aku ki wong tuwa lho, Dik. Aja tak syukur-syukurke kaya ngene iki, aja tak usek-useke kaya ngene iki. Aku ki pendhita ning Sukalima, disembah para cantrik mekara manguyu jejanggan. Lah kok dadi aku tok gawe kaya ngene iki karepmu piye? Mengkare kowe manut apa ora? Ora manut aja lakon dosa. Tak gawe wirang ning ngarepe cantrik-cantrikmu. Wah, Sengguni kowe njaluk dikapokke, Sengguni. Pripun, Mas? Edan lan. Durna nek wis gelem matek kaji ya medeni tenan, Durna. Lah nggih lho nek pendhitaning Kurawa nika pendhitaning negari Ngastina. Tur panjenengan kula caosi prisa. Begawan Durna niku mboten gadah ngelmu kebatinan, mboten gadah ngelmu babakan lan timping panggraita mboten. Ning nika kebak ngelmu guna kasantikan, ngelmu tosing balung leting kulit. Mula ora aneh nek Begawan Durna niku dadi guruning wong perang. Merga digdaya tenan, ngelmune aji-ajine ya akeh tenan. Nek sampeyan ajeng wani ya nuwun sewu. Cecak nguntal cagak cebul kaya wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Sampeyan boten ajeng iso ngungkuli kadigdaning Begawan Durna, terus apike mundur mawon, mengke matur dandang dingendikake kuntul-kuntul jaturke dandang, Pak.
panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan om aneng perang Bratayuda om Rama gandeng sampun padhang lelampahan pertapan ing Sukalima kemareng Wambabarana ingkang sejati dhateng putra Punaswatama menggah menapa to gegayuhanipun paduka Kanjeng Rama satama wonten dawuh kepeksane bapak ora iso bloko karo kowe ya Ngger mung tak jaluk pamujimu wae kowe tansah ndedonga apa kang dadi kekarepane bapakmu iki bisa kasembadan menapa ing dados pikajenganipun Kanjeng Rama ora ala kok Ngger ora ala ning becik lah saiki ngene Satama kowe tunggu pertapan Sukalima ya cah bagus lho iki lajeng paduka Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi aku arep netepi dharma nglakoni tapa brata semedi malah dining njumbuhake kelawan gegayuhanku mengko yen to gegayuhanku iki bisa kelakon kowe mesti bakal melu mukti kowe Nyakrawati kowe melu seneng kok Ger nah itu lho pengaten namung jumurung kersa paduka Kanjeng Rama sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama satama pamujimu ya cah bagus lho iki ngestaken dawuh aku tak manjing alas aku tak manjing telenging wana ingkang sepi ingkang ora ana wong kemliwer supaya bisa napakake kasutapanku bisa kejangka sarta kegayuh apa kang dadi kegayuhanku lho iki sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Rama iya satama iya